sabawaning walang alis kang kaparsa mung swaraning pradangga munyo angrangin ambabar lancaran bindri laras slendro pathet songo lah menika to minangka bebukaning kandha ya bebukaning panyandra amarga wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawa ing kodrat saking panguwasaning Gusti ingkang murba ing dumadi Serat Maja temanten kekalih ganetepi tata upacara adat Widi Widana ingkang sampun sinengker wonten ing tlatah Ngayogyakarta adiningrat nenggih upacara panggih Awistara jajar sumanding ingkang wonten ing ngarsa panjenenganipun Bapak Waluyo Bachelor of Science dalasan Ibu Sri Rejeki Sarjana Ekonomi ingkang sinaraya ampil pisang sanggan minangka dadya panebusing Serat Maja temanten putri pisang sanggan ingkang dumados saking pisang raja hayu setangkep mengku pralambeta mugia risang penanganten kekalih kadurungan sipating raja ingkang berbudi bawa leksana ugi tinengan uba rampe sekar saplek ganten wangen ingkang awujud sekar lan sedah sekar mengkuwerdi sedyaning karep awit manunggaling sedya Rama lan Ibu hanetepi darmaning asepuh sedah yaiku suruh ngemu pralampita tan kendhat ngangsu kawruh tansah mangasih musing budi awit ngrumaosi bredatan gampil gesang wonten ing madyaning bebrayan ageng benang ya wenang lawe mengku pralampita kudu pasrah sumarah marang purbaning Gusti kang maha wenang sanggan katampi panjenenganipun Ibu Hajah Martini Sarjana Pendidikan sanggan minangka panebusing Serat Maja temanten putri nenggih Sang Ahayu Hasna Ati Latifah Sarjana Akuntansi katampi kanthi nastiti ngati-ati sasampunipun katampi katiti kanthi permati panjenenganipun Bapak Waluyo Bachelor of Science dalasan Ibu Sri Rejeki Sarjana Ekonomi Nulya Jawat Asta ngaturaken genging panuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Haji Harjono sekalian garwa ingkang sampun kepareng nampi pisang sanggan ingkang minangka panebusing Sri Atmaja temanten putri sanggan sampun katampi pratandani bilih sekedap malih Sri Atmaja temanten putri Sumadya kya kapanggihaken kanthi binarung ungling ladrang temanten laras pelok pathet barang
Sret Mojo temanten putri dalasan ingkang samya iring lampah. Laju jumangkah tumuju sak ngajenging wiwara. Sumangga. Ana gondo arum ngebeki jroning sasana pahargyan. Nulya kawistara teja angluwung mawa praba. Tuhu punika tejane Sri Atmaja temanten putri ingkang binayang karya mijil tumuju sak ngajenging wiwara. Sampating busana Sri Atmaja temanten putri nenggih sang ahayu Hasna Ati Latifah sarjana akuntansi. Angimba busananing Prameswarinata. Tinon saking Mandrawa Abyor Mompyor pating galebyar katempuh ing pandangkuring ingkang ngrenggani sasana adi paniyayah Kartika sesilih pernah. Ampu cangkanginan Dedera Lumaksana Sri Atmaja temanten putri membat madya lumenggang ing warih. Mula ing wadana sumuno agilar-gilar pindha kencana binabar sunaring netra damar kanginan. Ingkang wonten ing ngarsa jumangkah wanudya loro ingkang sinaraya angemban puspita adimanca warna ingkang sinebat kembar mayang. Pinaragan dening panjenenganipun Ibu Ngatinah saha Ibu Wagiyah. Wus dumugi prapteng ugian kang tinuju nulya kagebokake ing anggane Sang Bagus Lutfi Kurnia Arifus Setiki sarjana teknik minangka dadya pralampita angicali Sukerto angicali Rubeda Dimen Mulya Widada kalis ing sakara-kara. Wus dumugi prapteng ugian kang tinuju Sri Atmaja temanten kekalih griya sami pagotingal. Tembung Pandulu Caturnetra andayani pangaribawa ingkang gambabar manunggaling nala ingkang tumanem wonten ing sajroning sanubari. Saksana kumlawe astane Sri Atmaja temanten kalih sarwi abebalang gantal. Gantal ingkang kadadosan saking suruh lininting tinangsulaning lawe wenang. Bilih suruh ingkang matemu rasa ingkang mengkuwerdi. Suruh lamun to dinulu betoh lumalawan kerep ayenta ginikit tunggal rasane. Bisa dadya pralampita Sri Atmaja temanten kalih bisa manunggaling cipta manunggaling rasa miwah nunggal karsane satemah kang kaesti dadi. Daya-daya Sri Atmaja temanten putri laju ajengku sarwi sumembah mring garwa. Ya hamiji samparane ingkang raka kinarya dados pralampita ngicali Sukerto. Ngicali Rubeda Dimen Mulya Widada kalis ing sakara-kara. Katon kambang-kambang kumambanging sekar triwarna kanganing Jrobakara kencana. Sekar mawar, sekar melati, sekar kanthil. Kinarya dadya pralampita lamun ta winawaring tembung manis lumantar pedaling lathi dadya pambukaning karya tama kang anggung kumanthil kanthil ing padoning netra tumameng tungtunging nala. Paripurna Ranupada. Kawistara panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga laju ngampil Antiga kanganing Jrobakara kencana. Antiga nulya den gebokake ing palarapane Sri Atmaja temanten kekalih nulya kabanting ing Bantala dadya pecah saknalika. Minangka pralampita mugia Sri Atmaja temanten kekalih bisa nyawiji pecah pamorira pecah nalarira satemah awung rahayu kang bakal tinemu gagah kang samya jumangkah sembada kang samya sinedya. Kawistara temanten kekalih wis jajar sumanding pasemone nyata lamun dhawuh ira wis pinasti dadi pasanganira.
Saderengipun Serat Mojo temanten kekalih laju jumangkah manjing sasana rinengga. Abdi dalem Palawija Gya hambeksa edan-edanan minangka tolak balak angicali Sukerta miwah Rubeda. Dumateng Mas Doni sumangga. Hehehehehe, co minggir, minggir, minggir. Mantene arep metu co, sing bocah ora iso mlaku dituntun. Sing do ngeyel disingkirke, sing tuwa-tuwa dituntun. Ana bocah edan mlebu co, minggir co.
paripurna abdi dalem Palawija ambeksa edan-edanan minangka tolak bala angit cali saluring Sukerta saliring Rubeda dimen mulya widada kalis ing sakara-kara. Ingkang salajengipun Sri Atmaja temanten kekalih dalasan ingkang samya iring lampah laju jumangkah manjing sasana rinengga kabiwata ungling ladrang gati padha sih laras pelok pathet barang. Dumateng panjenenganipun Ibu Juru Sembogo sumangga kasuwun meratitisaken. Dumugi prapteng unggian kang tinuju Sri Atmaja temanten kekalih laju lenggah ing dampar rinengga kaapik panjenenganipun Bapak Haji Arjono sekalian garwa dalasan Bapak Insinyur Haji Joko Purwanto sekalian garwa. Ingkang salajengipun wonten keparingipun Sri Atmaja temanten kekalih Gya angrumpaka upacara tampa kaya. Tampa kaya minangka wujud bilih Sri Atmaja temanten kakung nggih sangat bagus Lutfi Kurnia Arifus Setuki jejering muda taruna kang darbe watak tatak tanggung jawab ubo rampe tampa kaya kang kadadosan saking kacang kawak dele kawak kacang kawak arta receh sekar sarta wos jene minangka lambanging Gunakaya saksana ngamurweng gati Kyai Ambar Sejati badhe maringaken Gunakaya dhateng Nyai Ambar Sejati wong adoh dadi cerak wong liya dadi sanak setiti nastiti ngati-ati werdi dadi
Dia katampi dening Sang Ahayu Hasna Ati Latifah Sarjana akuntansi kanthi permati nastiti ngati-ati. Datanana ingkang jijir. Uba rampe upacara tampa kaya. Dia katitipaken ing ibu nenggih panjenenganipun Ibu Hajah Martini Sarjana Pendidikan. Minangka dadya pralampita. Sinaosa Sri Atmaja temanten kekalih sampun nama mandireng pribadi. Ananging wonten ing perkawis-perkawis ingkang wigatos tasih badhe nyuwun tetahe tiyang sepuh kalih. Mulia jawat asta kalian ingkang bapak saha ibu meratelaken genging panuwun wiwit timur nganti tumeka dewasa sampun mula wentah kanthi kebak ing katresnan. Paripurna upacara tampa kaya laju Sri Atmaja temanten kekah lenggah ing dampar rinengga. Dia kalajengaken upacara dahar klimah. Kawistara ing kono ana lemper potong kang wis samekta. Sekul nulya kinepel-nepel wani dening Sang Bagus Lutfi Kurnia Arifus Sidiki. Datan wonten ingkang gagar pratandhani bilih Sri Atmaja tepaten kekalih sampun manunggaling rasa, manunggaling karsa, manunggaling cipta. Tunggal karyane satemah kang kawesti dadi kang ginayuh jumbuh kang jumangkah gagah. Kepelan ingkang kapisan mengkuwerdi kekarepan kang luhur, panjangka kang luhur dening Sri Atmaja temanten kakung nenggih Sang Bagus Lutfi Kurnia Arifus Sidiki. Nulya Sri Atmaja temanten putri Sang Ayu Hasna Ati Latifah Sarjana akuntansi dahar kanthi kapirsanan ingkang garwa. Kanthi raos mongkok ing manah. Ingkang garwa nenggih Lutfi Kurnia Arifus Sidiki mirsani Sang Ayu Hasna Ati Latifah dahar piyambakan. Menika kinarya dadya pralambang bilih sasampunipun lumebet wonten ing madyaning bebrayan ageng kekalihipun badhe tansah mat sinamadan liripun ingkang dipun raosaken ing dirinipun pribadi ugi badhe karaosaken ing sisihanipun. Dahar klimah kapungkasi kanthi ngunjuk toya wening sesarengan. Ngunjuk toya wening minangka dadya pralampita bilih sedaya tindak tanduk solah bawa muna-muni sasampunipun kekalihipun lumebet wonten ing madyaning bebrayan ageng
badhe kagalih kanthi weninging nala satemah amung rahayu kang bakal tinemu gagah kang samya jumangkah. Paripurna ngunjuk daya wening Sri Atmaja temanten kekalih arsa sungkem mring para pinudhi nenggih tiyang sepuhipun kekalih. Ingkang salajengipun panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga mugi wonten kawanipun anglorot ageming canelanipun risang temanten kekalih saha anglorot ageming wangkinganipun Sri Atmaja temanten kakung. Sri Atmaja temanten kakung wis jengkar saking dampar angan ingkang garwa ya lumarap ngabiyantara mring para pinundi. Asring panggalih muhung sumadya sumungkem mangusa pepadaning ingkang ramba miwah ibu. Sigra tumungkul amari keluyayah konjeming Bantala. Wadanane Sri Atmaja temanten kekalih tangkeping asta sumembah ing jengku kanan sinar taninging cipta nyadong rumentahing pangastawa saking ingkang rama ibu mrehesining driya dene romangun brayan inayuan dening Gusti ingkang Maha Welas tuwin Maha Asih. Lir sendal mayang jroning galih dupe ingkang rama ibu nguswa pepadanira dening ingkang putra sumedhoting wardaya bangkit sinayutan sakala angelus-elus pamidhangane temanten kekalih kebak ing rasa asih sutresna. Tan kuwawa nandhang duh kitaning galih waspa mijil amara wayan tumetesing waspa tumiba ing pangkone ingkang rama ibu lamun ta cinandra kadya mutiara rinunce terus umum kemanguspa pepadaning ingkang rama ibu Sri Atmaja temanten kekalih anggung ing ngeduk rikala purwaning dumadi nalika linairake aning jagat padang. Inget marang ing Rama kanggo sembada ngukir jiwa raganira sarta dadya lantaraning tumuwuh. Inget marang ingkang ibu kang wis kuwawa dadya papaning yoga brata salebeting nawa candra dasa hari sarta anglelinthing anggula wentah wiwit semana nganti tumekeng dewasa. Waspada ing semua anggoningane ingkang putra denira karangkaning batin kadya kawijil pangandikanira aris anak kungger Roro Ayu Asna Ati Latifah nalika isih timur sira dak kekudang dento dewasamu bisa winengku dening satriya tama kang sembada ngayomi jiwa raganira ing mangkiya tekeng delahan sepira to bungaing atiku jebul kekudanganku wis dadi kasunyatan kang mangkono
lelungsen ndak bebakali kanthi ndak suwenake kamuraning Gusti. Muga anggonmu biat lelumbaning madyaning bebrayan agung enggal tumeka gisi ing gegayuhanmu nger. Rina Pantara Ratri ndak sesuwun muga sliramu sak kloron enggal antuk talining brayat yaiku wujuding pratima kang bangkit tata jalma. Datan liya yaiku momongan minangka rerengganing Balewisma. Astu sida karya nger inuberan siing pangeran sarta bisa nglantarake sih mring bebrayan. Sanggya tamu kakung putri ingkang satu kinurmatan, paripurna sampun upacara sungkem tumrap tematen kekalih. Ateges paripurna sampun upacara adat panggih gagrak Ayu Jakarta kagem risang temanten sarimbit. Ingkang kapretitisaken dening juru sumbaga panjenenganipun Mas Mamuk. Sanggya tamu kakung putri ingkang satu kinurmatan, tungkap tumabaing titelaksana dicara ingkang kepisan nggih pambuka para prasangga kula dherekaken maneng kupuja pun wonten ngaso dalem Gusti ingkang karya loka mugi kaleksaning sedya saking purma madya dumuring wusana tansah sinongsongan karaharjan kalis ing sakara-kara. Antetunga miturut agami so kapitetesan kula panjenengan piyambak-piyambak sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang salajengipun nedhi awit saking asmanipun panjenenganipun Bapak Haji Harjono dalasan Ibu Hajah Martini sarjana pendidikan wonten keparingipun kula ngaturaken pasugatan panakrami pambagyaarja sugeng rawuh dumateng sanggya tamu kakung putri ingkang satu kinurmatan ingkang sakmenika sampun kepareng rawuh anjenengi adicara pahargyan prasaja tumrap risang temanten kekalih nenggih Sang Ahayu Asna Ati Latifah sarjana akuntansi putra siwi saking panjenenganipun Bapak Haji Harjono dalasan Ibu Hajah Martini sarjana pendidikan kalian Bagus Lutfi Kurnia Arifusiteki sarjana teknik putra jalu saking panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Joko Purwanto dalasan Ibu Hajah Umi Wahidah sarjana terapan kebidanan. Ingkang salajengipun katuraken sanget king panuwun dumateng panjenengan sedaya dene sampun kepareng wisikaken wekdal rawuh minangkani panyuwunipun sedaya keluarga. Dumateng para tamu ingkang nembe kawula rawuh sumangga saksampunipun panjenengan nyerat asma wonten ing pustaka ingkang mapan wonten ing sak ngajengipun wiwara sumangga saged lumebet manjing sasana rirengga sakmangke saksampunipun foto keluarga menika katindakaken saperangan kemawon panjenengan sedaya ing aturan laju jumangkah manjing wonten ing dampar rinengga ingkang saperlu paring sabda sacara mirunggan kanthi jawat asta kalian temanten kekalih. Wonten keparipun ngaturaken pasugatan panakrami pambagyaarja dumateng panjenenganipun Bapak Amas Wijaya SHMM juga kepada Bapak Insinyur Kurniawan P. Sanjaya. Terima kasih atas kehadiran Bapak beserta Ibu mungkin. Monggo saksampunipun nyerat asma kasuwun tumuju wonten ing sasana pinajang paring sabda sacara pinunggan kanthi jawat asta dumateng temanten kekalih. Kepada Bapak Ibu, mohon maaf karena harus terhenti sejenak untuk menuju ke pelaminan. Untuk itu kepada Bapak Ibu dimohon untuk menuju ke ruang perjamuan terlebih dahulu. Nanti setelah menikmati hidangan yang disediakan dapat menuju ke pelaminan untuk memberikan doa restu kepada kedua mempelai.
Semoga sang bawa dijaga
Lied is waar is on je sound. You're far and away just to be near you. The stars shut up and cry out nothing when you're close to me. Could be
Eling-eling
Monggo Bapak Ibu untuk merapat menuju ke depan pelaminan. Monggo kepada Bapak Ibu, Mas-mas, Mbak-mbak yang masih berada di lokasi resepsi pernikahan atas hari bahagia Hasna Ati Latifah dan Lutfi Kurnia Arifus Sugeng, dimohon untuk menuju ke pelaminan. Di depan pelaminan ini karena akan bersama-sama dilaksanakan pelampiran hand bouquet juga flash mob bersama. Perlu kami beritahukan bahwa sebentar lagi acara resepsi pernikahan akan segera ditutup mengingat waktu sudah hampir menunjukkan pukul 1 siang. Oke, nanti yang mendapatkan bunga tak kasih hadiah dari saya pribadi. Oke, silakan merapat menuju ke depan pelaminan. Ya, Mbak Hasna, Mas Lutfi. Siap semuanya. Dalam hitungan ketiga akan segera diadakan pelemparan hand bouquet. Siap semuanya. 1, 2, 3. Gampang dihapusi. Sekali lagi, oke, hitungan ketiga. 1, 2, 3. Wih. Wah, Ifah mingin-mingini. Terus lanjut. Siap. 1, 2, 3. Wih, hadiahnya rokok. Say, kita jangan Oke, mari kita flash mob. Ayo Mbak Iva turun. Banget semper rasane kaya mangan laos sate. Sate. Sejasa anane sate
buat keponakanku tercinta Lutfi dan Hasna. Semoga kalian berdua menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin, amin, amin. Jangan lupa setelah ini terus honeymoon, sehingga cepat-cepat diberikan momongan yang solih dan solihah. Yes! Happy wedding Lutfi dan Mbak Hasna. Semoga pernikahannya sakinah, mawadah, warohmah. Semoga apa lagi? Semoga cepat dapat momongan, bisa kasih ibu sama bapak cucu, cepat kasih kita keponakan. Semoga pernikahannya bahagia, lancar. Pokoknya apapun rintangannya bisa terlewati. Happy wedding Hasna dan Lutfi. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin. We love you. Buat Mas Lutfi sama Mbak Hasna, selamat menempuh hidup baru. Semoga sakinah, mawaddah, warohmah. Terus cepat punya momongan. Selamat untuk menempuh hidup baru buat Kak Hasna dan Mas Lutfi. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warohmah. Semoga bahagia selalu. Amin.